Kenapa? Gen rumah tangga bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, saking dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin. Yo nek wis nikah aja dicolong, dibimbing. Iki lho carane. Iki lho prosesnya. Diwarai nyambut gawe nek orang bergawe. Diwarai golek upuk. Mulane cara wong Jawa niki mengke digula wentah kados larene piyambak. Ngaten nggih? Nek ten mriki nggih juwun digula wentah kados larene piyambak mengene teng dalan kula dalem pisan-pisan mawon. Digula wentah kados larene. Kenapa niku suatu kejajiban orang tua? Dampingi tok mangke. Aja nyetir lho. Kadang akeh wong tua iki malah do nyetir anake le. Kowe kudune ngene. Nduk, kudune ngene manut karo wong tuwa. Lho iki wis keluarga piyambak lho, Pak. Yo keluarga piyambak ora peduli. Kudu manut karo wong niki jenenge wong tuwa sing iya-iyaan. Nyetir karo anake mboten dados biasane terus kakean masalah. Oh, ngoten. Ngoten nggih? Yo dibantu tapi aja nyetir. Sekiranya butuh bantuan dibantu, butuh modal, paringi modal.